Kang As.
musique. Ngopo lho Mas. Loro ning ora tak ros.
si marang Gusti. Thank you.
Perdana Rekod Surabaya, Sinta Arsinta Arya Gali. Mas Arya, dalam lagu Neng CLBK. Terus kita kapan?
selawat.
mondo arep udan ngempet nangis tangis kusing ketahan aku kangen opo kowe ngerti yo mong kowe wong ayu sing tak tresnani tinggal bali thank you.
aku soyo kelingan tak eman-eman jebule aku ra ungkapan hati yang telah suci.
saiki usume wong ditinggal pas lagi sayang-sayangi. Mbak dhewe yo ora kuat. Gombal. Apa yo kuat aku nek dhewe urip tanpa kowe. Sing biasani angsa sesandingan sayang-sayangan petengi karo kowe wong sing tak tresnani. Thank you.
aku ora kuat lek dhewe.